ngelajengaken kuliah kepenyiaran ingkang sampun lumampah sawetawis wekdal. Dinten menika ngrembak tata siaran nalika jaman rumiyin inggih menika jamanipun Sultan Patah ingkang reh Kraton Demak Bintoro ingkang sinengkuyung dening para wali limrah kasebat jaman Wali Songo. Para kadang siswa sampun nate midhanget ilir-ilir tandure wosumilir tak ijo royo-royo tak sengguh penganten anyar bocah angon panekno blimbing kuwi lunyu-lunyu ya panekno kanggo maksud Dodotiro bumitir bedaing pinggir tondo mono jlumatono kanggo sepo menggusur mumpung jembar kalangan mumpung padang rembulan tata siaran ingkang dipun pedhang dening Wali Songo jamak limrah dipun midhangetaken dening Bebrayan Jawi. Penyiaran kawau gadah pangangkah murih Basuki Lestari. Bebrayan Jawi tetep ngrembaka tumangkar arum kuncoro ngejayeng jagat raya. Penyiaran ingkang kuosipun mbiwaraken kautaman sepisan wejangan wedharan ingkang dipun gagas dening panjenenganipun Maulana Malik Ibrahim menika Wali Songo ingkang dedunung wonten tlatah Giri utawi tlatah Gresik. Panjenenganipun menika kagungan laku labet numangkalaken murih agami Islam ngrembaka saindenging tanah Jawi. Mligi wonten tlatah Jawi Wetan, pesisir Gresik, Surabaya, Lamongan. Menika bibit kawit agami Islam tumpang rembaka lumantar tata biwara utawi kepenyiaran ingkang wonten gayutipun kalih agami Islam. Kaping kalih wedharan ingkang dipun babar dening Kanjeng Sunan Ngampel ing tlatah Surabaya. Mila kutha Surabaya wiwit rumiyin dados bibit kawit tumangkaripun agami Islam ingkang gadah bebrayan ingkang nyengkuyung papanipun kathah ingkang nderek ugi tikel matikel menika Kanjeng Sunan Ngampel kagungan putri namanipun Kanjeng Ratu Panggung dipun garwa dening Raden Patah Sultan Shah Alam Akbar ing Demak Bintoro dados garwa Prameswari mangke kagungan putra Pati Yunus Sultan Trenggono. Nak tumanak ron tumurun Prameswari Ratu Mas Panggung ingkang patutan kalian Raden Patah nurunaken para nata ing tanah Jawi. Kaping 3 Sunan Giri wonten ingkang asma Giri Kedaton, Giri
Merapen Giri Satmata ingkang kalawau mapan wonten tlatah Gresik kagungan jejibahan biwarakaken tumangkaripun agami. Ing pengangkah agami langkung rembaka dipun nut dipun rasuk dening Sadengah Bebrayan. Pikantuk lilah saha panyembuyung saking Sultan Demak Bintoro. Sunan Giri menika saestu ageng sanget labetipun tumrap hadeging kedaton ing Demak Bintoro. Wiwit jaman Demak Bintoro Pajang ngantos Mataram, Kasunanan Giri menika kagungan labuh labet ingkang kathah. Sunan Derajat mapan wonten tlatah Lamongan. Menika ugi wali songo ingkang mempeng sanget anggenipun biwarakaken agami Islam murih tumangkar ngrembaka. Mila awit saking labuh-labetipun para wali menika mligi Sunan Derajat agami Islam wiwit saking dusun ngadusun, desa ngadesa, kutha ngakutha menika kathah ingkang angrasuk. Ngantos sakmenika Sunan Derajat dipun anggep pepunden ingkang pinunjul mungging bebrayan Jawi. Kaping gangsal menika Sunan Bonang biwarakaken agami Islam wonten tlatah Tuban. Wali songo ingkang pengpengan ngelmunipun lebet kawruhipun jangkep genep genah wawasanipun. Yasa serat suluk wujil ingkang biwaraken syariat tarekat hakikat makrifat. Tata kepenyiaran Jawi adhedhasar syariat ingkang sampun dipun nut dening tiyang Jawi, lajeng tarekat hakikat makrifat. Muridipun menika kathah sanget wonten tlatah Tuban. Sunan Bonang angripta gendhing, mila wonten nami instrumen gendhing gamelan nami bonang, wonten bonang barung, wonten bonang penerus Sunan Bonang. Kaping 6 menika Sunan Murya mapan wonten ereng-erenge Redi Murya kiwa tengenipun Kudus Jepara. Saestu papan ingkang misuwur pingit mrebawani tumrap bebrayan ing kiwa tengenipun Redi Murya. Sunan Murya amila nindakaken tata kepenyiaran ingkang lelandes kautaman. Sunan Kudus menika ngripta menara wonten sak madyanipun bebrayan Kudus, lambang toleransi, pluralitas, penghormatan atas heterogenitas, jungguh kalian prinsip Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu. Menika Sunan Kudus dipun pundi-pundi ibarat pepunden wonten tlatah Kudus kiwatenipun, mila ngantos dinten menika wonten wilayah Kudus awis-awis sanget tiyang kagungan grenjet utawi dahar mawi lawuh sate lembu sapi. Amargi miturut kapitayan Hindu, sapi menika sato kewan ingkang suci. Ingkang kathah ing daerah Kudus menika sate kebo.
tegesipun wonten mriki penghormatan atas kepercayaan masa silam. Sunan Kudus Yasa Menara Kudus ingkang dapur wewangunanipun kados dene gapura ingkang wonten ajaran Hindunipun, Islamipun, Buddhanipun sambet kalih piwucal agami Islam. Saged winastanan Sunan Kudus menika tokoh ingkang ngajaraken toleransi utawi akulturasi budaya. Sunan Kalijaga menggaing beberyan Jawi kalebet pepundhen ingkang pinundi-pundi Sunan Kalijaga. Rumiyin nami Raden Sahid putranipun Adipati Tuban inggih menika Bupati Wilwatikta kagungan putra kalih Raden Sahid kaliyan Rasa Wulan. Rasa Wulan jatuh kramanipun Syekh Maghribi peputra Joko Tarub. Joko Tarub peputra Nawangsih krama kaliyan Bondan Kejawan putra Brawijaya Majapahit peputra Raden Getas Bendowo. Getas Bendowo putra 3 Ki Ageng Saba, Ki Ageng Ngerang, Ki Ageng Selo. Selo nurunaken Nis nurunaken Pemanahan nurunaken Panembahan Senopati Ratu Mataram sepisanan. Dados saking Rasa Wulan Bupati Wilwatikta menika nurunaken raja ing negari Mataram. Wangsul dhateng Sunan Kalijaga menika ingkang mujudaken saka guru ing Masjid Agung Demak Bintoro ingkang kawangun saking Tatal. Sunan Kalijaga lambang manunggaling kepala dada dikir-pikir awal akhir lahir ting. Sunan Kalijaga menika misuwur sanget amargi muridipun sumebar ing tanah Jawi. Wonten Yogyakarta lajeng wonten Universitas Agami Islam Sunan Kalijaga. Salajengipun Sunan Gunung Jati menika mapan wonten Jawi Kilen, Jawa Barat. Inggih menika Cirebon kasebat ugi Fathaillah utawi Falatihan. Sunan Gunung Jati misuwur wonten tlatah Pasundan amargi panjenenganipun lagu-laget numangkaraken agami Islam wonten tlatah Jawi sisih Kilen. Nak run tumurun Kasultanan Cirebon menika trah saking Sunan Gunung Jati. Genep jangkep Wali Songo Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ngampel, Sunan Giri, Sunan Derajat, Sunan Muryo, Sunan Kudus, Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, Sunan Gunung Jati. Jangkep genep genah cacahipun 9. Dados saka guru utawi bang pengalum-alumipun negari Kasultanan Demak Bintoro utawi Glagahwani. Kepenyiaran kala wau dipun ripta mawi rumpakan wujudipun serat suluk silkun tegesipun menika piranti cara utawi margi. Sulukun menika tegesipun jamakipun margi. Cara ingkang jamak menika sulukun dados suluk. Wonten suluk Sujinah, Malang Sumirang, Sukarso, Syekh Maloyo,
suluk istijenar. Suluk-suluk wau intinipun ngajaraken utawi paring piwulang tumuju dhateng kasampurnan winastan ngelmu sangkan paraning dumadi utawi dumadine sangkan paran. Kepenyiaran kula wau tegesipun mengku wosing tata spiritual utawa tata panembah jati. Syariat tarekat hakikat makrifat menika turunan saking agami Hindu inggih menika Kama Arta Dharma Moksa menawi Buddha Kamadhatu Rupadhatu Arupa Dhatu Nirwana. Wonten budaya Jawi lajeng menika kasebat sembah raga, sembah cipta, sembah jiwa, sembah rasa, rasa jati. Menika sampun pinten wekdalipun nggih? 15.53. Nah, kalajengaken sawetawis pilih mangke wonten kundangan saged dipun sambet badhe kula lajengaken melih serat-serat suluk wau mangke dados gegebengan wonten piwulang-piwulang Jawi kangge ngrumpaka tata kepenyiaran. Tata kepenyiaran. Rumiyin tata kepenyiaran lajeng lumampah kados rikelenggan menika wonten televisi, radio, wonten MC, wonten pambiwara, wonten protokol ingkang sampun lumampah wonten bebelan Jawi inggih menika kepenyiaran ingkang alit-alitan ngantos kepenyiaran wujud profesional kerja. Kepenyiaran kula wau wonten bebelan Jawi terus kemawon tumangkar lumampah ngrembaka nut jaman kelakone. Malah saged dipun wastani megah endah mewah gagah amargi bumbunipun ingkang dados cak-cakan pambiwara utawi kepenyiaran menika langkung jangkep kapalah wonten gamelanipun, gendingipun, larasipun ingkang urut patut. Mila menggaing bebelan Jawi prayogi sanget menawi kepenyiaran kula wau dipun persudi kanthi teliti lan nastiti. Matur nuwun.